Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula. Ing mriki kula badhe nampilaken stand up comedy sing duweni irah-irahan. Monggo mirsani. Halo kafe. Lah, delalah kodo uang nang kene. Tapi aku tetep halo wae ben ketok tampil. Aku iki pelajar. Yo pelajar sing hobine tutuk belajar, tapi stres gara-gara PR. Kabeh wong belajar kuwi duwe mimpi dadi wong sukses. Aku mimpiku simple, gak kakean PR. PR kuwi kaya utang negara sing numpuk lan nyekik batin. Aku ngerti loh, lek jarene PR iku garai pinter. Tapi, lek tenan garai pinter, aku saiki wis dadi profesor gelar 3 jabatan. Tapi nyatane aku saiki mek dadi ahli melekan ambek etok paham. Melekan ben bengi, moto koyok panda. Menene gurune ngoreksi cekrek centang wis bari. Iku parkir apa PR sing bayare gawe tenaga batin. Damn! PR matematika musuh kenyataan urip. PR matematika iku nyen anane temen yo. Ngitung kecepatan motor teko titik A nang titik B. Halo Bu, aku iki murid dudu Astra. Motorku wae ora duwe, sepedaku banes tipis kesabaranku dan integral logaritma radian. Emang lek aku tuku cilok iku bakal ngomong, Bu, cilok 5.000. Lek dihitung teko X kuadrat iku kira-kira diskonnya piro yo? Bakal cilok kelas mulai gak tutul maneh trauma bisa. Guru ngomong, lek PR iku gawe ngelatih kemandirian. Bu, aku ngarep PR ae ndelok Google kabeh. Iku jenenge kemandirian apa kemandirian teknologi. Terus guru muring-muring, kena apa jawabane kalian padha kabeh? Ya jelas padha, Bu. Soalnya sing ngarep emosi siji, sing liyane copy paste. Iku jenenge duduk nyontek, tapi kolaborasi bangsa. PR kelompok iku sing paling drama. Jarene cek isok kerja sama, belajar kerja sama tute. Aku sing garap dhewe liyane ilang kaya hantu jam 3 isu. Aku garap PPT sampai merem melek, konco teko pas akhir mek ngomong. Judulnya tak ganti yo. Teko kelompok papat nang grup papat. Wow, kontribusi emas. Monggo mlebu nominasi Piala Oscar kontribusi cilik-cilikan. PR iku koyo mantan toksik, gak penting tapi balik terus. Digoleki ora tapi nongol wae. Lek awakmu gak ngarep PR, paling mek diseneni, dicemberuti, diceluk BK. Tapi masa depan gak mungkin ono HR dosen takok. Nilai PR-mu SMA piro? Penting attitude lan skill. Ora pirang lembar PR sing mau kerjakno. Sing paling tak gumuni iku tugas IPA. Gurune ngomong gawe laporan percobaan perubahan zat yo. Padahal percobaannya gak tau dilakoni, laboratoriumnya digembok, gurune rapat, alat bahannya entek. Tapi PR tetep mlaku koyo seolah awake dhewe ku mari nglakoni riset NASA ngono iku lho. Kon gawe laporan tapi gak tau nglakoni percobaan. Yo wis, hasil laporane ku koyo novel misteri ngono iku lho. Alat bahane iso ditulis gelas, banyu, patah hati, banyu moto. Terus prosedure panasno banyu sampai nguap, panasno harapan sampai pasrah. Kesimpulannya hasilnya iku iso ditulis. Banyu dadi uap, murid dadi zombie sing melekan bendino. Terus kesimpulannya iso ditulis sing nguap duduk mong banyu tapi kebahagiaan.
tekok tugas IPA iki aku sadar lha aku kudu ilmuwan gagal, tapi aku mek ngoret sing besok iki akademi. Iki tugas yang paling gak tak senengi yaiku hafalan agama. Gurune ngomong besok hafalan agak surat pendek ya tanpa melihat. Aku hafalan sampai dramatis, hafalan nalika atus, hafalan nalika mangan, hafalan nalika rebahan, hafalan nalika ngelus dodo. Ujug-ujug meneh wis maju ae cepet temen waktune iki. Aku pas maju ku otakku kayak kriset, kayak HP sak giga sing dipeksa buka Mobile Legend. Terus koncoku provokasi ngomong kayak ngene nang gurune, nek lagu dangdut ae apal. Terus tak jawab, iya apal, soalnya gak perlu diapalno, soalnya langsung mancup lewat luka batin lan kenangan mantan. Terus gurune iki mek guyu tok. Paling aku mikir, paling gurune iki alumni patah hati ambek aku kok mangkatno kok guyu ngono lho. Aku ngerti lek sekolah iku anjane penting, tapi PR kuwi kaya golek masalah hae. Kaya pesene guru, anak-anak ojo dolen HP, dikerjakno PR-e, tapi gurune kayak PR iku lho ambek check out Shopee. Jadi intinya aku saiki ngene ya wis, aku tetep rajin sekolah, tetep hormat guru, tapi PR tak dongakno muga-muga musnah secara global. Sekian, aku turun dhisik ya, menejek sekolah, tapi buku PR sengaja tak tinggal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.